Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Rame jamaahnya gini-gini itu dikelola oleh manajemen. Ada masjid yang kelihatannya sepi, jamaahnya ya sedikit apa, tapi kadang-kadang diridhoni Allah. Kenapa? Karena masjid itu nggak menjadi problem sosial bagi komunitasnya. Saya beri contoh, masjid rame tentu baik, nggak perlu saya ceritakan. Karena masjid rame itu ya mesti baik. Masjid yang banyak jamaahnya tentu baik, itu nggak usah dibicarakan. Tapi ada beberapa masjid yang sepi, tapi Allah itu suka. Kenapa? Karena lembaga agama itu nggak boleh mengganggu sistem sosial. Jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Nabi. Yaitu banyak kan sahabat habis sholat duhur, ba'diyah di masjid, qobliyah di masjid. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum kuburan, cung, nak apik aja mbok entek-entekno ning masjid. Omahmu ya bagai keapikan. Rumah kamu jangan jadikan kuburan. Jadi sholat sunatnya di masjid, ba'diyahnya di masjid. Pulang-pulang tanya, "Mah, makannya di mana?" Terus marah-marah karena kurang disediakan makanan. Kan lucu kan? Di masjid qobliyah, ba'diyah, pulang-pulang tanya apa? Makanan. Tersinggung lagi kalau belum disediakan. Akhirnya apa? Anak-anak kita yang kecil kenangan melihat bapaknya itu apa? Bapak itu orang yang kalau dari masjid tanya makanan dan marah kalau tidak kesampaian. Coba kalau kamu datang dari masjid sholat, kenangan anak kamu apa? Bapak itu orang yang kalau datang dari pergi sholat. Sehingga kenangan anak-anak kita ini melihat kita sholat sujud di rumah. Jika Nabi membahasakan apa? Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan, kasih jatah sholat. Sehingga ulama mengatakan jamaah itu paling baik itu di masjid untuk jamaah fardu. Untuk sholat sunat beberapa malah sebaiknya di rumah. Sehingga saya ini sebagai kiai ya sering bingung. Bingungnya kadang ada orang terlalu overacting, ingin masjidnya ruame sehat. Yang satu enggak. Saya ini sering dipamiti, ya saya akhirnya bingung. Bingungnya ya barokahnya ngalim itu bingung. Kalau enggak ngalim malah enggak bingung. Karena enggak sudah harus gitu. Sampai tak beritahu ya. Nabi awal ngendikan itu ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Semua tanah Allah itu hakikatnya masjid. Apalagi ini rumah kita. Anak kita biar menyaksikan saat kita sujud, saat kita baca Quran, saat kita ngaji. Kalau semua ini di masjid, kemudian Anda di rumah, taunya makanan, menuntut ngopi, menuntut kenangan di keluarga kita kurang baik. Makanya Nabi bahasakan apa? La taj'alu buyutakum kuburon. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan. Apalagi ada pepatah lagi, al ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Coba kalau kita ngajarin Quran di rumah, ya tentu masjid ya tetap ada kegiatan, tapi jangan sampai mematikan rumah. Sehingga kita sebagai ulama itu ada masjid rame ya seneng, ada masjid setengah rame ya nggak apa-apa, asal efeknya menyebar ke masyarakat. Jadi ramenya masjid ya baik, tidak rame kalau yang rame ibadah di rumah-rumah juga baik. Maka dulu zaman Nabi Musa malah istilahnya waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus sholat. Jadikan rumah kamu sebagai kiblat, sebagai tempat ibadah. Coba kenangannya Nabi kalau sholat malam itu di rumah apa di masjid? Di rumah, sehingga Aisyah punya kenangan sampai hatta waramat qadamahu, sehingga tangan kakinya Nabi bengkak. Dan Nabi alami saja. Kamu kira Nabi sholat punya kayak anak-anak sekarang kan yang kayak ada ruang sholat. Ternyata hanya dipasang sajadah sama tasbih, nggak pernah dipakai. Kalau Nabi enggak, yang dipakai Sayyidah Aisyah itu ya tempat sholat. Sehingga kata Aisyah, Nabi itu sholat di tempat tidur saya. Kalau Nabi sedang berdiri, kakiku tak selonjorkan. Kalau Nabi sujud, kakiku tak ingkretkan. Ya di tempat Sayyidah Aisyah tidur itu. Nabi sholat. Pas berdiri kan berdirinya Nabi lama, Aisyah selonjor. Pas Nabi mau sujud, kakinya diingkretkan. Segampang itu Nabi. Akhirnya apa? Kenangannya Aisyah sebagai istri itu doa-doa tahajud, doa-doa. Coba kalau Nabi tahajudnya di masjid, Sayyidah Aisyah tidak punya kenangan doa-doa apa? Tahajud. Sehingga kita harus ngikuti ngaji. Sehingga kalau nuruti teori ya, Sholat itu ibadah, sebaiknya kalau ibadah ya di tempat ibadah. Tidak seperti itu cara pandang. Kata Nabi, semua buminya Allah adalah saksi kita ketika ketemu Allah. Semakin saksi itu baik, banyak, maka semakin baik. Maka kalau sholat sunat, kesunatannya itu pindah-pindah tempat. Tapi ya jangan terlalu, habis di sini terus pakai mobil ke sana gitu. Iya, kalau pas di perempatan ada orang cantik, nggak jadi diterusin nanti. Tapi ini sama saya cerita ya. Jadi di antara mengkaji Quran itu mengkaji cara Allah membuat khitab. Dan yang kunci semua adalah Allah adalah zat sing otoritatif, malikul umuri kulliha, pengendali dari semua. Maka kalau nyifati Allah ya tetap yaghfiru liman yasya wa yu'adzibu man yasya. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi solat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya solat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya solat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih, niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Ini jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten? Oh, songo, luwih seru toh. Mboten, ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten, iki kula terang. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Pokoke niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran mbok akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan dua rakaat dulu. Lalu pas dua rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir tiga rakaat itu, dua rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah dua rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu ya. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu. Ora iso, sholat tak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya rong rokaat langsung tahajud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik, tapi sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, ya ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat itu mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun supaya nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa bener, tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, kalah mbek napa adat. Nentang adat ora apik, jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa bento. Nah, itu gitu, Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat ku wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak ngono lho. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok mbok apa? Ibadah. Dadi sing ngeloni, lho, ngeloni ora kudu ngeloni bojo, lho, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak ki napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean ki napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa? Baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan? Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah, itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gini apa? Keben, karena turu ki ibadah. Turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mung turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramat Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib, sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nomor jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi baitiha, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kayak nentang ya goblok, wong barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe yang tenanan ya goblok, kok ora sunah Nabi ku. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Kalau Anda orang soleh, kemudian anak Anda pamit mau sekolah di Jerman, pilihan Anda mengizinkan apa enggak? Karena potensi jadi fasik ya tinggi karena di tempat-tempat maksiat. Potensi berdakwah dari daerah yang untuk daerah yang tidak ada dai-nya menjadi ada. Itu mesti ulama itu berdebat. Misalnya punya anak pamit mau kembali atau keluarga. Yang satu cara berpikir optimis. Awal ada dai di beberapa negara Eropa itu ya barokahnya imigran, pekerja, mahasiswa. Dan semua itu bumi Allah, harus ada tasbih, harus ada tahmid. Dan itu harus dimulai dari kemauan atau mengizinkan anak asuh kita ke sana. Tapi di sisi yang lain potensi jadi fasik itu tinggi sekali. Wah, iman pas-pasan. Nah, hal-hal seperti ini itu pasti jadi perdebatan. Dan kita harus menjawab. Dan tadi kayaknya di semua bahtsul masail pondok salafiyah jawabnya pede semua, nggak ada ragu, nggak ada khilaf. Baguslah kalau pede. Meskipun nanti mungkin ada ulama lain yang cara berpikir apa? Berbeda. Sehingga ini saya cerita ya. Sehingga di kitab-kitab fikih, misalnya saya kok hidup di Bali sudah punya komunitas ngaji, itu kok saya pindah ke Sukorejo sini, banyak ulama yang mengatakan haram karena membiarkan bumi Allah yang sudah pernah ada orang yang sujud kemudian ditinggalkan kosong dan kemudian dikuasai orang yang tidak sujud. Jadi dianggap itu pembiaran. Jadi banyak di kitab Qalyubi, sarahnya Mahalli, jika ada seorang muslim yang hidup di negara orang kafir, dia nyaman, tidak dapat teror, itu nggak boleh lagi pindah ke negara Islam yang sehat. Karena takutnya li'alla yastauliyal kafir tilkal buk'ah, supaya bumi itu tidak dikuasai orang kafir. Jadi ini hal-hal yang para fuqaha itu harus berdebat. Karena ini masalah-masalah furu'iyah. Sehingga mulai dulu ya banyak ulama yang nyun sewu berpolitik, mulai Wali Songo sampai sekarang alhamdulillah yang minat banyak. Mungkin bedanya ikhlas sama tidaknya. Tapi kalau saya pernah dikeluhin utusan dari ya komunitas Islam Indonesia itu dulu itu ceritanya banyak yang dari Kamboja. Dari kalau dulu orang cerita itu orang Cempa. Itu setelah di Indonesia besar Wali Songo dan Brawijaya 5 itu sudah mulai oleng, itu singkat cerita mereka berpikir ingin bikin kerajaan apa? Islam di Demak Mintoro dengan raja pertama yaitu Raden Fatah, karena Raden Fatah ini putra Brawijaya. Padahal setelah jadi kerajaan ini, era cucu sudah konflik, berebut kekuasaan. Akhirnya sampai jadi Jipang, jadi Jogja, jadi Solo, dan seterusnya. Tapi kata Mbah Mun itu tetap barokah kata. Karena orang Islam terus terbiasa mimpin. Keliru-keliru sithik, sebagai orang Islam biasa mimpin. Sehingga zaman Mbah Hasyim ya sudah mimpin Masyumi, zaman Ki As'ad pengaruhnya besar, sampai sekarang Kiai Kiai pengaruhnya besar. Nah, barokahnya Kiai Kiai pengaruh besar ini sampai moral jadi ukuran. Misalnya sekarang ada calon bupati kok nggak sholat, itu pasti kalah. Jadi sholat itu jadi tolok ukur untuk calon apa? Bupati. Meskipun mungkin punya efek pura-pura sholat, tapi nggak apa-apa lah. Sing penting moral ini jadi ukuran. Sementara yang di Thailand, di Patani, itu karena dulu pelajarannya tasawuf, itu orang nggak ambisi mimpin dunia. Tahu-tahu dipimpin. Dan akhirnya, nyuwun sewu ya, saake Islam-Islam yang dulu terlalu tasawuf karena nggak punya pengalaman memimpin, akhirnya lazimnya konsekuensinya hanya dipimpin. Tapi Islam Indonesia beda. Karena kulino mimpin, itu akhirnya dari orang Islam biasa menjadi Islam yang sholat sampai Islam yang bisa ngaji, itu bisa mimpin negara. Tentu yang paling populer dimulai Gus Dur. Jadi ini sesuatu yang barokahnya ijtihad para kiai, sing penting Islam kulino mimpin. Sehingga di Indonesia itu barokahnya itu, kebaikan itu jadi tolok ukur. Ada orang kok terkenal koruptor atau terkenal, nyuwun sewu, selingkuh atau terkenal apa, itu pasti tidak jadi. Karena moral itu menjadi tolok ukur. Dan itu adalah politik para kiai. Jadi ini saya cerita dan itu negara juga akhirnya untung karena seleksi agama sama negara itu sama, sama-sama kiai ya bilang negara harus dipimpin orang soleh, negara juga bilang seperti itu. Nah, ketokohan-ketokohan para beliau-beliau ini yang maulah bekerja sama dengan Umarok, kita tahu dulu Pak Harto ya rawuh ke sini ketika Muktamar 84, rawuh ke Ki As'ad, ketika mau kembali ke Khittah juga dirembuk oleh ulama dan Umarok, dan akhirnya ini menjadi negara yang alhamdulillah semoga selalu menuju baldatun thayyibatu wa rabbun apa ghafur. Nah, kemudian di sini saya tabarruk dengan Said Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak, saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya anak khataman itu ya rodok bodoni itu. Wes diwaca buanter, sing nyemak ya mau ndelok pojok tok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu nggak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Said Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al-Ataqoh Al-Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, qila 1000 kali. Tadi berapa semua? 700-an, 700 juta. 700 juta, ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sampai tadi berapa? 800 800 juta. Juta. Wah, ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan Nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa wa ibnu Ukhtin Najasi. Wa qad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fis shalat aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk tujuh turunan tadi, untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk tujuh turunan cukup ya? Cukup. Untuk tujuh turunan. Ya sudah, susuk ini, sudah susuk ini. Aduh, ribet ini. Nah, ini tak cari pembenarannya, ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. وروى إبراهيم بن محمد الخياري في فوائده عن حذيفة مرفوعا من قرأ قل هو الله أحد ألف مرة فقد اشترى نفسه من الله. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan, jangan banyak-banyak. Nah, ini saya baca ya. وهذا العدد هو المعروف بعتاقة الصمدية. وقد نص جماعة من متأخري المالكية على استحباب عتاقة الصمدية وحضوا على قراءتها واستعمالها. منهم الشيخ عبد السلام الأسمر tak terus ini. Jadi كل هؤلاء استحبوا عتاقة الصمدية مع اعتراف بعضهم كالمسناوي بشدة ضعف حديثها. اعتمادا على أن هذا من الفضائل التي يتساهل فيها. فمن شاء يستعملها رجاء حصول ما فيها فلا بأس بذلك على شرط ألا يعتقد ثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يقع في الكذب عليه. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda. Yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Karena kalau kamu atas namakan Nabi, kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyakoh pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk tujuh apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, "Ya Allah, semua itu bukan untuk saya, tapi untuk tujuh turunan. Tolong catat, ya Allah." Karena jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqoh somadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Syam, itu wasiatnya minta dibacakan 4000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca, anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. "Bapakmu, wong liya kok kon maca," kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Itu tidak ada di hadis أو kiai صالح يدعو له kata. Yang ada itu أو ولد apa? صالح. Jadi anaknya harus ikut. Kalau ndak usah, kata saya. Akhirnya anaknya udah wedi, "Nggih, Gus, nggih." Wah, akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendhet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya, anaknya mau mlebu metu, mau enggak manggakno tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan أو kiai صالح tapi أو ولد صالح. Ini bukan provokator, ini memang iya harus seperti itu. Nah, terus tentang tadi لا إله إلا الله yang didawuhkan Gus Azaim. لا إله إلا الله itu penting sekali, cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari فاعلم أنه لا إله إلا الله. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Makanya menurut madhab Syadzili, kamu disuruh baca لا إله إلا الله dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam madhab Syadziliyah itu لا إله إلا الله dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca لا إله إلا الله itu langsung يغفر له ما قد سلف. Sehingga لا إله إلا الله sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan لا إله إلا الله. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafatkan لا إله إلا الله. Nah, makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili, واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Seseorang sah di istighfar itu kalau melafatkan لا إله إلا الله. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Nggak sah karena belum melafatkan لا إله إلا الله. Makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili, واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Sehingga lafat ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursid cara berpikir lain. Ini kalimat thayyibah harus dibaca orang suci sehingga mendahulukan apa? Istighfar, untuk supaya pas ngelafatkan kalimat thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadzili karena alasannya tadi, yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan لا إله إلا الله. Artinya لا إله إلا الله sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya فاعلم أنه لا إله إلا الله, terus واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah, yaitu لا إله إلا الله, baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, saya ulang lagi, orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, لا إله إلا الله itu filosofinya itu نفي لألوهية غير الله.